per kintal apa piye? Bawon. Nek sing kuwi bawon. Iku itu per luase. Heeh. Berarti luase pirang bau apa? Heeh. Berarti sebau berapa? Ora apa. Ora apa masalahe ono bose opo? Ono bose, tak kira tak bose tak kira. Ah, iya ban. Tapi iki saiki kae tukange kombi. Tak kira sewane per kintal kuwi ora ya. Ya sing kintal ya ono, sing sewan ya ono. Berarti wah anteng gambar aku aduh aku kesel kayak laka-laka.